Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kala ndika sapa Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, awaluma ta kawitane ngamal utawi kawitane perbuatan yuhasab kang den hisab kang den etung nang di yaumul kiamat dalam dina kiamat iku as-sholatu ngamal salat. Idza saluhat ari kalane bagus saluhat mongko bagus apa sairun ngamali sakabehane pira-pira ngamal perbuatan. Wa idza fasadatan ari kalane rusak apa salat fasadat mongko rusak apa sairun ngamali ngamal-ngamal sing liya. Jadi ngendikane Kanjeng Nabi, pertama amal perbuatan manungso, awal perbuatan manusia yang dihisab di hari kiamat adalah amal sholat. Jadi semua manusia itu mempunyai buku rapot. Misalkan ini buku rapot. Di lembar pertama adalah nilai sholat. Ketika nilai sholatnya dalam buku rapot itu nilainya 100, maka ada nilai zakat, nilai puasa, nilai haji itu enggak dibuka oleh malaikat. Cukup yang pertama adalah nilai sholatnya bagus, nilai 100, maka tutuplah rapot itu, sudah dianggap bagus oleh malaikat, tidak perlu dibuka lagi. Itu Rasulullah bersabda, awwalu ma yuhasabul yaumil qiyamah as-shalat idza saluhat sa'iru amali wa idza fasadat sa'iru amali. Jadi ketika amal sholatnya bagus, maka amal yang lain dianggap bagus. Nah, kemudian bagaimana agar sholat kita mendapatkan nilai 100 atau agar sholat kita benar itu bagaimana? Yang pertama adalah kita harus belajar wudhu yang benar. Sebab kalau wudhu kita salah, sholatnya juga tidak sah. Maka dari itu, saat ini saya akan membaca kitab Tausih Ngala Ibnu Qasim, termasuk kitab Syarah Fathul Qorib, yaitu tentang bab wudhu. Wa furudul wudhu'i utai pira-pira fardune wudhu iku sitatun ana 6. Iku sitatu asya ana 6 pira-pira perkara. Ahadu utawi salah sijine 6 iku an-niyatu niat. Jadi fardune wudhu itu ada 6. Atau rukunya wudhu itu ada 6. Wa haqiqatuha utawi haqiqate niat fardunya wudhu itu ada 6. Yang pertama adalah niat. Wa haqiqatuha utawi haqiqate niat sarangan dalam cara syara iku qasdu syai'i, menyengaja sesuatu muktaronan hale bersamaan bifili kelawan perbuatan sesuatu mau. Jadi yang namanya niat adalah menyengaja sesuatu dengan bersamaan dengan perbuatan. Kita ulangi lagi. Niat adalah menyengaja sesuatu bersamaan dengan perbuatan. Lah terus indah husli wajhi ing dalam nalikane ngumbah rae. Jadi sing pertama niat, fardune wudhu sing pertama ya gue niat bersamaan karo ngumbah rai. Maksudnya kayak gini. Pertama adalah niat. Lah ketika basuh tangan, ketika mau wudu, bismillahirrahmanirrahim, nawaitul wudu alirafil hadasil asuri fardhulillahi ta'ala, itu namanya melafalkan, bukan niat. Tapi yang namanya niat adalah ketika niat ingsun wudu krono kanggo ngilangaken hadas kang cilik fardu krono Allah Ta'ala, cara bahasa Jawane. Enggak cara bahasa Arab. Niat ingsun nawaitul wudu alirafil hadasil asuri fardhulillahi ta'ala, itu wis jenenge niat iku. Jadi niat itu bersamaan dengan perbuatan. Niat ingsun wudu krono kanggo ngilangan hadas kang cilik. Begitu juga kayak niat sholat. Niat sholat sama. Ketika usolli fardhu zuhri arba'an raka'atin
lillahi ta'ala Allahu Akbar itu bukan niat, itu namanya melafalkan. Tapi yang namanya niat adalah ketika Allahu Akbar, artinya niat ingsun sholat fardu duhur krono Allah Ta'ala. Nah, itu jenenge niat. Tapi ketika usolli fardu zuhri arba'an raka'atin fardu lillahi ta'ala Allahu Akbar, itu bukan niat, itu namanya melafalkan. Kita ulangi lagi. Dan yang namanya niat adalah ketika saat takbir, ketika tangan Allah, artinya niat usolli fardu zuhri arba'an raka'atin mustaqbilal qiblati ada lillahi ta'ala. Nah, itu namanya niat. Paham ya? Lah, niate wudu ketika ngindaos liwat sin, ketika niat ingsun wudu krono kanggo ngilang hadas kang. Jadi fardu lillahi ta'ala wis jenenge niat. Paham ya? Ya. Lah terus ini terus saya. Wasane utawi fardune wudu sing kaping pindho iku ghuslul wajhi, ngumbah rai. Jadi fardune wudu sing pertama kuwi niat. Niate kuwi kudu bersamaan karo ngusap basuh wajah. Sing kaping loro nek fardune wudu sing kaping loro ya gue basuh wajah. Iki basuh wajah hukume fardu. Ya, jadi basuh wajah hukume fardu. Dadi ngger wudu ora basuh wajah, kuwi wudune ora sah. Lah terus wahadu tapi batasane wajah tulan dalam dawane iku ma barang-barang bena kang ono bena mana biti sa'ri kang bena mana biti sa'ri rosi kang diantara nek nggon tukule rambut holiban yang dalam umume wa akhirul lihyani lan akhirnya uang loro. Jadi pengertian wajah dalam membasmah, pengertian wajah dalam berwudu ya gue pertama nggon tukule rambut ya nggih. Kene iki mlebune wajah. Sampai uang loro, uang iki jenenge maksud iki uang. Nah, iki uang loro iki mlebune wajah. Jadi ketika niat ingsun wudu, kuwi kene misalkan iki. Nah, iki kok niat ingsun wudu, iki kok kene ora kenang wasuhan wudu, kuwi wudune ora sah. Paham ya? Jadi ketika niat ingsun wudu kok ininya enggak kebasuh, maka ada sebagian yang tidak kebasuh oleh air wudu, maka wudunya tidak sah. Wasane utawi kaping pindho iku ghuslu wajhi ngumbah rai fardune wudu, sing kaping loro ya kuwi ngumbah rai. Wasale utawi kang kaping telune iku ghuslu yadaini ngumbah tangan loro ilal mirfaqani tumeka maring sikute loro. Lah fardune wudu sing kaping telu ya kuwi ngumbah tangan tumeka maring sikut. Perhatikan jangan sampai salah. Lihat. Pertama adalah yang ketiga adalah fardunya wudu, yang ketiga adalah basuh tangan. Batasan tangan adalah ini telapak tangan sampai sikut. Jadi kalau wudu pakainya seperti ini masih ketutupan. Nah, masih ketutupan. Kalau wudunya hanya sampai segini, Pak, yang dibasuh sampai segini itu masih belum dikatakan sah. Masalahnya sikutnya belum sempurna. Maka dari itu kalau mau wudu, usahakan bajunya itu di atas sikut, biar semuanya kebasuh oleh air wudu, biar sempurna. Masalahnya kalau sedikit aja tidak ada yang tidak kebasuh, maka wudunya tidak sempurna dan akhirnya tidak sah. Jadi perlu diperhatikan ya. Usahakan kalau wudu bajunya yang tinggi begini, biar semuanya kebasuh. Apalagi saya kadang pernah lihat ada orang wudu begini. Nah ini wudunya gini itu nggak sah, wudunya nggak sah. Masalahnya batasnya sampai sikut. Nah sikut sampai gini. Ini kalau nggak kebasuh ya nggak sah. Maka dari itu harus tinggi, biar semua biar sah, biar sempurna. Yaitu fardunya wudu yang ketiga adalah basuh tangan. Kemudian warabingu tapi kang kaping papat iku mashu ba'di rosi ngusap sebagian sirah. Fardunya wudu sing kaping papat ya kowe ngusap sebagian sirah atau ngusap sebagian kepala. Pengertian kepala adalah ya kowe sing rambut ke kepala. Misalnya ada orang wudu, nah biur ke sini itu namanya batu bukan kepala ya, jadi nggak sah. Dengan begitu kalau niat pas lagi wudu ya banyune kena kene iki nggon pukul rambut. Paham ya? Jadi nang nggon tukule rambut sing ditelesi maksudnya lho, ngusap bagian sirah kowe membasuh sebagian sirah, membasuh air ke sebagian sirah, entah nang kene kuwi bebas ora apa-apa. Sing penting nang
sirah. Tapi engger kowe ngusap basuh nang kene tok nang batuk kene batuk kudu sirah. Jadi enggak sah. Paham ya? Kalau ada yang mau tanya-tanya saja, nanti saya jawab insya Allah kalau saya bisa, kalau nggak bisa besok terjawab besok ya. Berdunya wudhu yang keempat adalah membasuh kepala ya. Kemudian walau misu tapi kang kaping 5 niku ghuslur rijlaini ngumbah sikil loro ilal ka'baini tumeka maring entonto loro. Lah terus fardune wudhu sing kaping 5 ya kowe ngumbah sikil loro tumeka maring entonto loro. Ya kita dalang nasi kile pokoknya keton. Fardune wudhu sing kaping pira iki? 5. Kaping 5 ya kowe ngumbah sikil loro. Lah batasane sikil ya kowe nakene sampai entonto. Paham ya, entonto piye. Dadi misalkan katok kangel di dhuwurna, semen atok wis kena cukup. Sing penting tontone kesiram. Jadi enggak tontonan kesiram ya ora sah. Lah terus sing kaping wal pasar disu tapi kang kaping 6 iku atartibu, tertib sing kaping 6 kuwi fardune wudhu kuwi adalah tertib. Tertib nang kono maksude sing pertama niat bersamaan karo ngumbah rai. Bar koloro kowe garing basuh tangan, sing kaping 3 basuh sebagian sirah, sing kaping 4 teh basuh. Pertama niat keloro basuh rai, ketelu tangan, kaping 4 sirah, kaping 5 sikil. Dan terus kaping 6 tertib ya kowe ora dibolak-balik. Misalkan wudhu setangan disit, terus gari patuk, terus gari rai, kowe ora sah. Jadi kudu urut. Pertama niat bareng karo basuh rai, terus baru kowe gari tangan, terus gari sebagian sirah, terus gari sikil. Lah kuwi jenenge tertib. Ora kena dibolak-balik, dibolak-balik kudune ora sah. Paham ya? Jadi wudune ora dibolak-balik. Lah terus jadi nggak wudhu ke anak kemu, anak sebanyak mari irung kan sunah, hukumnya sunah. Lah wasunanu tapi sunah wudhu iku ngasarotu asya ono 10. Jadi sunah wudhu ke anak 10. Lah sing wajib nang jero wudhu ya kudu fardune wudhu ya mau anak niat, anak ngusap, anak basuh rai, basuh tangan, basuh sebagian sirah, sikil kowe sing kudu dilakoni ngger kowe ora dilakoni ora sah wudune. Lah ngger sunah wudhu kowe akeh anak 11 ngasarotu syaa iku ono 11. Sing pertama atas miatu maca bismillah. Jadi pas arep wudu bismillahirrahmanirrahim. Kowe hukume sunah. Ya. Bismillah nang wudu kowe hukume sunah. Lah terus wa husul kafaini lan ngubah tangan loro. Pas arep wudu ngubah tangan loro bismillahirrahmanirrahim kalau ngubah tangan loro hukume sunah. Dilakoni kena ora ya kena ya gue. Nah terus sama ning gue lembat tuh tak kemu iki mikir domong nak pas wudu ngemu banyu be hukume sunah. Wal istinsaku lan isa banyu maring irung, isa banyu irung pas wudu karo isa banyu irung terus ya kena ben banyune metu maning ora aja diserot-serot ya tambah pilit ya. Pas wudu isa banyu maring irung tapi aja disep aja dilek tindak maning. No dilek kok pilek tadi nih, ya hukumnya sunah. Terus wamas hujaming rosi ngumbah sakabiane sirah. Jadi misalkan wudhu lagi panas ya, lagi panas pas usap bagian sirah, dikumbah kabeh sirah, teles kabeh. Gue hukumnya sunah. Nih gue, jadi fardune wajib mengukur sebagian sirah tok ditelesi. Gue wajib nanggon. Lah terus wa mashul udzunaini dohirima wa batinihima bimain jadidin. Lah terus ngumbah kuping pas anu kuping hukumnya sunah. Jadi wudu orang ngumbah kuping ora apa-apa. Nah kuwi lho. Mbok banyunan tong dadi sing fardune bae yang dilakoni, sunah ora dilakoni ora apa-apa. Masalahnya ngumbah kuping juga termasuk sunah. Wa tahlilul lihyati al kasati lan nyela-nyelin jenggot. Dadi wong lanang di jenggote kandel, kuwi kon disela-selani, kon teles kabeh. Kuwi hukume sunah.
Jadi nggak sing jenggot orang nyelan-nyelan ini ora apa-apa. Lah terus watah lidu aso bingil ya deni wajib ini. Lah terus nyela-nyelani tangan loro. Jadi boleh butuh kowe sing resik di sela-selene iki konteles kabeh. Kowe pun hukume sunah. Watak dimul yumna ngalal yusro, mendahulukan anggota yang tengah mengakhirkan anggota yang kiwe. Jadi misalkan pas lagi nganggo tangan, pertama kan tangan disit, baru dari kiwe. Misalkan kiwe disit ya kan kena ora apa-apa. Kiwe dit gari tangan ora apa-apa, kowe hukume sunah. Jadi tapi sing main, sing sunah ngumbah tangan disit gari ngumbah tangan kiwe. Kowe sing main kayak ngumbah sunah kayak kowe. Lah terus wal mualah tuh lan sing terakhir ya gue tertib dia mau jadi pertama bismillah mau bismillahin karo ngubah tangan karo nyelani tangan terus balik dari biur maring rai gue hukumnya wajib. Jadi sing sunah gue mau anak nyelani tangan sing mikir diterangna lah wis paham tadi ya. Nah ora paham takon baik. Kena sing takon nek lagi puasa pas wudhu tapi kemudian bola-bali apa ora apa-apa. Pas puasa wudhu boleh kamu bola-bali. Jadi anggar puasa misalkan sikat gigi lho Pak, arep sikat gigian ya, arep apa nganggo sikat gigi. Gue mainnya termasuk kayak wudhu lah. Wudhu gue anggar sewiseling sih dalam artian sesudah jam 12 itu dimakruhkan. Jadi anggar wis jam 12 mung dhuwur misalkan wis mulai sholat dhuwur gue anggar wudhu gue aja kemu. Gitu aja sikatannya mana suka bar sahur sikatan. Masalahnya gue anggar wis awan gue makruh hukumnya. Jadi anggar wis jam matahari lingsir maksudnya dalam artian wis jam dhuwur mau dhuwur sikatan ya hukumnya makruh. Begitu juga kamu malah pertakonannya kamu bolak-balik kowe kepriwe hukumnya. Ya kowe makruh domongi. Masalahnya tang apa dikhawatirkan mbok sampai kelet banyune. Jadi hukumnya makruh. Ya kena. Kamu kena. Misalnya butuh kamu kena bae, tapi hukumnya makruh. Lah, barang makruh kuwi maine ditinggalaken aja dilakoni. Paham ya? Ada pertanyaan lagi? Jadi ya gue mau untuk masalah wudhu kayaknya cukup lah. Terus dari inti yang pertama adalah karena hadis Rasulullah SAW mengatakan awadu mayu hasabul yaumal qiyamah as-salat idza saluhat sa'iru amali wa idza fasadat sa'iru amali. Jadi manungsa gue duwe buku rapot, duwe buku amal perbuatan. Lah buku amal rapot temenungsa gue mau buku amal perbuatan rapot temenungsa gue mau gue sing pertama ya gue sholatnya kudu sing bener. Ketika sholatnya bener kita dibuka nilai rapotnya menungsa gue mau benang dina kiamat kok nilai sholatnya sebiji 100 ya gue biji 100 mongko perbuatan sing liya gue perbuatan puasa perbuatan sedekah perbuatan apa bae lah sing main-main gue dianggap ora perlu dibuka. Pokoknya perbuatan liane meskipun perbuatan ala pun agar sholatnya main gue alanya dibuang. Gue jos banget. Jadi pokoknya agar wis sholatnya main gue perbuatan busing alam busing apik gue wis dianggap main kabeh. Maka dari itu ya gue mikir kudu sholatnya sing bener lah. Ben sholatnya bener maka wudunya kudu bener. Gue paham ya. Sekiranya cukup sampai di sini saja, nggak perlu lama-lama. Yang penting paham, yang penting dilakoni itu lebih baik daripada ngaji kebanyakan orang paham orang dilakoni. Ya, yang penting setitik baik bebudu ya gue mikir. Anggar kelalen yang buat maning gue nek engko video nek. Ya dari saya cukup sekian, segala kekurangan dan kesalahan mohon maaf.
Ala humikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.